Sawi itu rumah mateng rek. Assalamualaikum. Salam. Kon di kon. Kok ngotor Pak Ir ngoceki nyata binal. Itu nang di Pak Ir. Nang Malang. Oh. Acara apa deh ini Malang? Mbok yo Tamiya mau. Enggak usum Tamiya, usum edek-edek usum gue Tamiya. Mas, mas, permisi, jari ini kan dodolan rujak buah. Ini yo. Oh iya, iki yang dodolan. Kok dodolan rujak kan? Nyipra cuk. Iya. Kok dodolan buah kan ini? Matangmu. Dodolan apa? Ayo, ayo. Kok mesti ngawur. Ya, kok kayak no. Mbak, sama yang jari sopo? Di kandani, aku ngontakon Rene jari. Waduh, pekok yang kandani. Keliru mbak, nana dodolan rujak buah nih ini. Nek sing dodolan rujak buah iku nek ngono lho. Iku engko belok rono terus ku belok ngiri. Oh ngiri. Heeh. Engko pinggir kali ku nono wis. Ono ta, Bu? Tak terno ta? Nek usah Mas, tuku dhewe aku. Suwon Mas, nggih. Eh. Sampeyan narik ndi, Mbak? Aku kos ngarep lho, Mas. Oh. Kos sendiri ngarep. Oh, lawang ireng. Iya. Tambah akhir engko kos ngono yo. Wah, iya betul. Aku udah rujak buat ngarep buat ya. Iya. Tak kerneting ya. Totalan pulsa. Oh, kenalan. Oh. Iya. Cika. Mahfud. Oh, Mahfud. Gus lu. Oh, Mas Gus lu. Kocernya Mahfud. Iya. Temenan tak terus ya? Udah usah Mas. Suan ya. Aku tak tuku rujak sih. Iya, iya. Monggo Mas. Oh, nggih, monggo. Man tolong ngulek kae aku. Terus ngono iki kan. Trungus mesti kono iki. Rujake, cuk. Aku dodol kono. Sapa jenenge mau? Oh, ora ro aku delok-delok iki lambene aku. Matamu. Dadi mau jeneng ndak di. Iya, mari saya cakok sane kono nyar arek, tak ketemu arek iku, Bud. Sapa jenenge mau ya? Aduh, lali wis rek. Woi, iki. Yang krik Pak Ir iki ngene. Iki penyakit tengger wong telpon WA yang krik toplok ae dek mandek iki wis kok iso Mbak Ir ya duwe akal koyo ngene ya golek ya mari ngene arek iki wis nang ndi ya oh ndi arek-arek iki ora ngajar iki hah loken kon gak ketemu kon. Konti mangke nganggurin lo iki lo, hei, kertaan. Slow. Oh, kau mana? Kau gong teko-teko ni. Nanti bail. Ya umbo, tu bapak. Teko di kan gong. Si. Golek bail aku, nang di bail. Taro. Aku yang ngaku. Nang di bail. Nang Malang. Kurang ajar, Pak Ibu. Aku teko nyoplok iki lo. Pengawalannya Pak Ir, kon rum, yang gue yutok kon rum, yang krik. Cerah, kon ni gue nyoblok eh kon yang di, itu ni, ngarpe omai kos kosan apa apa gue, wes tu gue lo, wes. Tiga iya nyoblok kita. Cerah 10, perina 10 bi Pak Ir. Jadi apa lo? Kau daru, turun daru bi Pak Ir, aku daru. Sedih no, aku jono sini punit tok but. Karena wetuk itu terus wingi kejadian tidak tepat si ono aja telepon-telepon pagau kapok aku apa sih? Loh iki loh ya kan aku bersyukur aku dia udah jodoh ya Pak kan bisa oleh loh ini aku oh Pak hahaha aku dulu belok alakku dulu cakri aku gak rupu kalau dicabut kok iso jadi ini? Kok pemain MMA aku loh? Dicari wanita itu udah jauh nikah cok awakmu kok semalih kok ambil aduh ngedite kok gak tepat bulan kok kok iso Pak Iris sekarang mapan lucu kaya raya matamu anunya besar anunya besar siap tempur on hasilnya Vol tidak Vol iya tak ini jima ajib kok gak gelom nyimanyi waduh bayar kok beruang madu sik tak kok iso kok iso sampe kaya nang enek anik jelas lo. Lho kan sambatan, Bu, ditanda ono jalo jodohnya Pak Ejo we digolekne jodoh. Iya kan yo. Yo jadi bahas. Lah sik aku kan durung ngero, Gung. Iya wis, pokoke iki dipaceng wake. Terus oleh hasilnya? Ono. Oh, wetoke ngawur-ngawur, guys. Lho kan wedok, Gung. Tak coploki daripada bendino ono telepon ndak jelas. Lho, tapi ono wake.
Lho, wawur enak welek-elek. Enggak, Gong. Lelek yo nek ayu ngono. Arek sing di kos-kosan iku ayu kan ndak apa-apa aku. Aku tuwen, Gong, Gong. Ndak oleh ngono iku. Eh, ngomong elek ayu ku ndak oleh ngono iku relatif. Kok ndaru iki lho sing teko koyo apa? Beruang madu. Lah enak, Gong, manis Gong akeh madune. Iku kok nek skrim kon jerit lho. Arek kate lahir balik mana kok. Sumpah iki temen waduh. Ya kate pale ono keluargamu sing ndak ono umur, ndak usah nyanggah langsung mangap. Gara-gara iku, Lita tambah minggat wis. Iya. Iya. Jangkrik aku diparani wong wedok iku. Lita tepak teko. Aduh, bojoku kure ya Allah langsung tambah minggat. Berarti saiki nang ndi Lita? Ya mbuh, makane aku sumpek iki iki ono urut-urutane teko kejadian iki. Sik dah, tapek mari Gong tak pajang di kamar, Gong. Wis jarno, Gong, iku pancep-mancep e, Gong. Pola sing ayu, Gong. Eh, tak saiki ndek pawon. Kayak betul di tanah tikus. Eh, ini nek di kuwi nek di ae lho. Yo mbok telu mbakir, Gong. Aku pas sama siji, pokoknya aku sing tanggung aku 10, tapi kesel aku mbakir dhewe sing masang, ndak ron dhewe wis. Waduh, bos. Enggak goleki aku toplok kabeh wis. Ngono gak matur suwun anak jane yo. Lonjek banget. Ngire. Kon kebiasaan kon le. Cuk, aku sih ngobrol ambek awakmu tayangin aku suwe. Ngiler cuk. Ketmu aku dibucrat tok iki. Bucal lagi. Kon gawe masker ae sru lek ngomong sru. Ora sru sru. Eh, cek iki pingin aku ngilang-ilang tok iki aku. Wo, manut awane gelem. Mari kae wis. Oh, yo ngene arek iki. Mari gak lihat kene arek. Oh, ngene pancet iki. Iya, oleh iki. Mbak. Sini. Iya, Mas. Wis oleh ya? Iki oleh loro. Oh. Iya. Bener ning ngono, Mas. Iya kandhani kok sampean kok sing ngandhani sampean pertamamu arah mrene iku salah. Oh iya, Mbak. Jenenge sampean mau sapa? Cika. Oh, Mahfud. Mas Mahfud. Cika. Eh, Gus Lu. Cika. Cika. Ciki-ciki bumbu. Alalah bumbu. Gelem, Mas? Aku tuku loro mumpung. Oke. Gelem. Cinta takone aku, Cuk. Aduh geleme, Bu. Nyaut tae. Kok bareng aku. Tapi bumbune sik ndak ono. Tak gekno diluk ya. Gelem, Mas? Gelem. Neng kosan soalnya sepi, konco-koncoku pada kuliah. Mumpung aku tuku loro iki. Ndak apa-apa, Mbak, gelem. Tapi sajane nak pangen dik kos ae, Mbak. Iya, enak. Sepi, Mas, medeni. Enak sih sepi ngono sajane. Yo yo, yo. Iya. Tapi ndelok bumbune, tak gaekno sik tapi dilu aku gawe ini cepet tok. Yo. Dik kos ya. Ning kene ning kedua adem. Segini ae, Bu. Ya wis. Tapi iki sik ya. Mari ini aku tak balik rene. Iya. Sak jane enak mangan di kos-kosan iki lho yo. No. Sepi yo. Enak sepi. Cara nyuci dulu kok suwe yo. Ah, iya. Tak pengen fot, ngelar fot. Lah iki wis siap. Ayo, ning kono Mas. Wah, ayo dikono adem. Ayo, ayo. Selu. Kan sing dhuwur aku sing ngisor ya? Iya, wis. Wah, golek posisi sing enak, Bud. Cocok. Hey. Mbak. Iku tak bumbu rujake. Heeh. Bumbu apa, Mbak? Oh, iki enak, Mas. Iku khas wis teko keluargaku iki turun temurun nih, wis jajalan marine. Iya. Mbak. Sopo mang jenenge sampean? Lali mana? Lali mana aku, Mbak? Cika. Mahfud. Mahfud. Wah, ngomong oleh kamu punya cekal tangan nih. Ambilnya jenengin gak awam deh gini, slow. Cika. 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 Di dinding. Diam. Diam. Merayap. Boleh pokok. Pokok lah iling. Mbak Cika iling merayap, isyo. Oke. Sampe ini wong kene tau, Mas? Iya, Mbak. Asli kene. Asli kene. Kampung kene? Iya. Enak yo nek kene suasanane, seneng aku. Iya. Sejuk, Mbak yo. Heeh, makane iku aku ngkos ndek kene. Tapi podas nih, Mbak, koyo panas yo panas. Sejuk. Sampe yang kepengin dadi warga kene ya? Iso ta? Oh, iso. Oh. Dinaturalisasi. Ha, rabi mbek aku sih. Iya. Oh, iso ngampus. Kon iku kerja sik. Lho kan. Baru ngejak rabi ambek aku ae, Mbak, enak. Mlebu karo aku ya.
Iki mah duwe iso ngarit tok, duwe sing ngontok. Tamu yo. Kalau tau bisa ngunduhe, lek aku iso nafae bendino. Rabi bareng kali ya apa le? Timbang rebutan kon. Mesti kon mayas. Mbak, sampean asline ndek iki kerja apa kuliah? Kuliah sih yo, ambek kerja pisan sih, Mas. Oh. Asale ndi sampean? Aku. Aku Klakah. Ayo mas, ayo mangan-mangan, oh. Ngomong. Ireng bumbune Mbak yo. Enak tapi iki Mas, wis sampean jajalen, laan sampean doyan. Enak ya? Kandane enak iki. Ayo Mas. Mau. Ya Mbak. Enake kok ngene, wah. Enggak rasanya ya, Bu. Iya. Pak. Iki bumbunya bumbu apa sih? Iki ta? Kluwe. Waduh. Oh. Enak ya. Iki Mas, aku nggowo, aku siap-siap pancen. Nggowo loro iki mane. Orang dah. Enggak wis. Cukup. Cukup. Anu wae, apa saking kene pertama mungkin, Bu ya. Are iki ayu-ayu wedan, lho. Kok iso bumbur sak kek kluwek jare. Iki padahal rawon, Bu. Lah iya. Ayo, Mas. Ya, yes, Mbak. Apa aku bawa itu ya? Bawa itu. Ayo. Enak ya, Mas, berhasiat iki. Cara ini Mbakku ndak oleh akak-akak mangan bumbu rujak. Aku enak rujak ndak aja-aja. Wah, iya. Sambal apa ini? Kan berhubung, ini bumbu apa? Bumbu apa? Keluak. Tau enak kok. Apa gak apa itu? Waduh, ayu-ayu ilatnya rusak. Gondeng ada ini.